we tilang tilung tilang tilung kaya wong kakean utang e. Tak wae resep kowe nek wong kakean utang supaya utang mundang lunas yo. Iki mari ki resepe langsung tak kirim. Bocon bahasa pe yo, jelali yo. Oke. Assalamualaikum. Iki YouTube-e Mas Jabrik e. Salam kenal, nama saya Nini Pelet Ponorogo. Mbak-mbak, mas-mas sing diutang akeh. Rasa disaur sing puluhan juta, puluhan ewu. Lah iso ndang tinggal mati. Omong ana sing diutangi dhuwit akeh, lek iso ndang tinggal mati. Ayo lek wani ngudalo kuburanku ngono. Ora wani awake dhewe mati, ora mungkin nang dene kuburan ngono. Ora mungkin nang granat kuburane awake dhewe ora mungkin. Pokoke pesenku lek sing diutang akeh rasa disaur. Diutang akeh puluhan juta, puluhan ewu lek iso ndang tinggal mati. Wis sing diutangi ora mungkin ngudal kuburane awake dhewe ngono. Pesenku ya ngono kuwi. Iki YouTube Mas Jabrik iki numpang. Jadi nenek apa jenenge wis ora nduwe dhuwit ora usah disaur kan utange. Sing dhewe utang, pokoke sing dhewe utang bank, dhewe utang akeh, sing pokoke rasa nyaur. Utang sing ning wong-wong ngono kuwi mbak-mbak, mas-mas, bapak-bapak, ibu-ibu, mbah-mbah rasa disaur ora usah mikir nemen-nemen. Tiwas kena gejala stroke. Nah. Apa stroke apa-apa kuwi penyakit apa kuwi sing kepleh separo kuwi. Lah. Penake ditinggal jalan siji-sijine. Kowe nak mati apa ngombe baygon. Dua plus karo rinso. Dikai sweep saiti, rinso saiti terus karo kopine sak bungkus, kopine sing kopi white kuwi lho. Lah, engko lek justru sing wong mbok utangi dhuwit lek awake dhewe mati. Lah kaya apa mana ya, aku jenengku Nini Pelet. Nini Pelet modar bongkol, lah nyapa? Ngombe racun, lah kan diutang aku pulang newu lon. Harbi yang menah. Ya wes lakna tak ikhlas nih, mesti muni ngono wangi sing diutangi. Orang mungkin kayak nuntut gue lah, ya aku orang mungkin lah. Demen bongkar kubur aku demen tak cok mbon-mbon aneh. Nah, makanya rumusnya mang ngombe rinso ya. Rinso, dioplos karo white kopi. Terus sweep. Terus karo klorok. Klorok. Cepet yo. Cepet kuwi dijamin pokoke sing diutang yo. Heeh. Gak pengen nyaur. Bagi sing diutang, lek sing ra diutang aja ngombe rinso karo klorok. Nah. Iki tenanan iki pesenku. Nah, yo. Salam damai. Ya. Wassalam.